Halo guys, ngetre manten jangan mendaki Gunung Semeru. Beh, gak yo rada banjir ini ki lo guys. Iya guys, yo. Duh, liwatin di wonge. Eh, kok manten hilang tuh, bablas wis ora apa-apa. Wis, lha iki mantene. Yo. Nganti-nganti Mas Tengko keplese, ora sida bagus yo. Awan-awan. Pak, ngetre manten teko Gunung Semeru cut anu gas. Lah kaya Mbah Kemanten ning mburi dhewe Mbah Kemanten. Aduh. Ya Allah gek banjir. Ayo Mas Teh. Alon-alon Mas Teh. Gue keplese macak-macak bagus, enggak sido bagus. Beh. Ambekan, guys. Tukang esotengnya mandek bareng lah, jadi mburi bareng kayak tukang esoteng. Wes, terus mantan munggah Gunung Semeru aku ngono. Beh, masya Allah, lor, dalane lor, jan sadu, penuh tantangan pokoknya jenan. Heh, saya sih kalau iki mantane lor randang tas kesuwen nih cara nih kau yang ini ki. Masalah, kaya ngono kae lho, guys. Yo. Penuh tantangan delon dalane naik gunung kaya ngono kuwi. Beh, kaya ngono lho, guys. Kayak delon munggah teko pucuk. Iki lek ndonga ndang teko nggone mergo ning dhuwur dhewe.